sakmene kae lur 8.000. Iwake yo cukup akeh. Terus bumbune didelok saka warnae Pak mesti medhok lur, rasane mesti enak banget. Cak campur rawon kopi tawar. Oh, sedoso. Nyun sewu, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone ngarepe Masjid Agung Kota Kediri dulur-dulur. Ngarep iku prapatan alun-alun Kota Kediri, yen ngidul lurus arah Tulungagung, nganan arah Terminal Tamanan arah Nganjuk, yen ngiri arah pesantren. Dino iki spesial dulur-dulur bakal takjak nenggone kulineran nasi rawon termurah se-Indonesia dulur-dulur. Muga-muga wae durung entek bakulane. Soale saka berita sing tak rungokne kuwi sekitar jam 8 utawa jam 9 isuk ngono wis entek. Bukake jam 5 isuk dulur-dulur. Dadi lokasine saka alun-alun arah Ngetan dulur-dulur. Yen gak kliru Jalan Brigjen Katamso. Kurang luwih jarake saka alun-alun 500 meter dulur-dulur. Kaya apa kondisine lan kaya apa rupane sego rawon sak porsi 8.000 rupiah. Yen rasane enak, terus ana daginge, terus jumlahe sego yo akeh, berarti pancen juara dulur-dulur. Ngarep ana jumlangan sepur dulur-dulur. Saka jumlangan sepur awake Ngetan titik ana prapatan Baruna. Lalu lintasnya wis rodok sepi lur, amarga iki jam-jam berangkat sekolah utawa kantor wis bar. Iki jam lagi 7:30 lur, jadi muga-muga isik. Soalnya aku wis penasaran kait suwi. Terus kapan kae liwat mergo kawanan wis entek, lagi tak baleni maneh lur. Mumpung sehisuk prapatan Baruna Kota Kediri yen lurus arah pesantren. Terus awake dhewe menggok nganan lur, iki jalan tembus Kaliombo. Prapatan iki yen jam-jam sibuk ngono ruame banget lur. Apa meneh jembatan Kaliombo lagi apa jenenge lagi rusak. Jadi sebagian besar lalu lintas diliwatne dalan tembus iki lur. Ki ade ngidule muk saiki lur. Ngarep iku lur enek motor-motor kiri jalan, muga-muga wae isih ana rawon 8.000 dulur-dulur. Iki lur, warunge cilik. Bu, rawone tasik, Bu. Nggih. Nggih, nggih. Kalih kula rekam mboten napa-napa lho, Bu. Sing lagi marung ana wong 6 utawa wong 7 lur. Pancen warunge ya cilik kaya sing wis tak omongke mau. Terus sebagian besar yang dipesen nasi rawon lur. Bayuh lur segone beh porsi jumbo.
Jadi lokasine kuwi ana ngarepe SD Al Irsad lur, jalan terusan Kaliombo. Kanggo sing seneng makme akeh terus seneng rawon, hargane murah banget, 8.000 nggone kene iki lur. Kula kopi ireng mboten gula Bu nggih. Nggih, pahit jedit. Gulane pun kathah Bu. Loh, pun 10 tahun kula kopi mboten gula. Nggih. Nggih, mriku mawon pun. Iki lur. Sakmene kae lur 8.000. Iwake yo cukup akeh. Terus bumbune delok saka warnae Pak mesti medhok lur, rasane mesti enak banget. Cak cambah terus kerupuke loro lur. 8.000 rupiah lur. Ayo saiki diicipi, bismillahirrahmanirrahim. Rasane medhok lur. Ya cuma dagingnya iki diarani daging koyoran lur. Ning jumlahe akeh. Mak merawonku enake dicampur-campur koyo ngene iki lho, sambel, daging, cambah, campur aduk ngene iki. Yen kurang pedes jaluk sambel meneh lur. Yen kurang pedes meneh iso ngletus lombok, ana lombok. Gimana aku sengaja gak njaluk dilongi lur, mergo aku pengen roh sak pira porsine akeh. Lah kok ternyata akeh banget to lur, iki mesti aku gantek. Nah, info lur, sak liyane sego rawon ana sego pecel tumpang lur. Kapan-kapan dijajal lur sego pecel tumpange lur. Iki kopine 2.000 dulur-dulur, dadi 10.000 iku wis oleh rawon jumbo karo kopi sak gelas lur. Lokasine jalan terusan Kaliombo ngarepe SD Al Irsad. Iki video bakal tak akhiri sakmene dhisik dulur-dulur, sing penasaran monggo gasken. Sawetara sakmene dhisik. Ojo kuwatir bakal ono video liyane. Wassalam. Bu sampun rawon kopi tawar. Oh, Nyun sewu Bu.